Jihad niku kudu nyuwun izin palilah saking menungso cacah telu. Siji, nyuwun izin palilah saking pemerintah kaum muslimin. Loro, nyuwun izin palilah marang tiang sepuh kalih. Telu, nyuwun izin palilah marang menungso sing ngutangi awake dhewe. Pak Le Bejo, ini apa Le? Niki Gaza niki nembe gegeran. Ha terus, kula jeng mangkat perang mereka jeng kula pateni wong Yahudi. Gamanmu apa Le? Arit Pak Le. Lah kok kowe rene ngopo? Lah kula nyuwun izin jenengan sebab utang kula kalih jenengan 2 yuta. Lah nek kowe mangkat ning Gaza njur kepiye? Nggih nek Bejo kula mulih-melih, nek mboten Bejo kula mati ten mereka Pak Le Bejo. Lah nek kowe mati njur utangmu piye? Mula kula sowan mriki. Kon ikhlaske ngono. Nggih ora iso. Kowe aja mangkat jihad sik utangmu lunasana dhisik. Nek kowe wis lunas arep mati karepmu. Ngoten iku syariat Islam, Pak. Kelebu njaluk izin palilah marang wong tua loro. Pak, Kanjeng Bapak, Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, Kang Putra badhe matur. Kondo apa? Ajeng nyuwun izin kula ajeng mangkat jihad. Nek jihad piye? Ya engko nek mati nggih kula mati syahid, nek Bejo nggih kula urip. Ora kena le bapak simbok wis tuwa. Piye aja mangkat jihad kuwi ngopenono bapak simbok wae. Kuwi ya kalebu jihad lho le. Nek wong tuwa mboten ngijini mboten pareng mangkat. Dalilipun pundi enten nom-noman? Sowan dumateng Nabi, ya Rasulullah do Kanjeng Rasul ini yektosipun kula niki uridul jihad ma'aka. Kula kepengin nindakake jihad sesarengan kalian paduka. Kanjeng Nabi dawuh, "Pak kowe jek duwe wong tuwa loro." Tesih Kanjeng Nabi, "Mulya ngabektiya marang wong tuamu iku pinangka jihad kanggo kowe." Mulih melih. Lho niku dalil, Pak. Mboten ming semangat hawa nafsu. Kelebu nyuwun izin palilah dumateng pamarentah kaum muslimin. Fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lamun. Takono marang para ulama nek sira ora mangertosi.